Assalamualaikum guys. Halo, saya Inces Poppy. Jangan lupa ya, tonton terus video-video terbaru dari Kibasah Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Mengenakan pesang. Gimana kau kiprah kalian keras, gimana kau badan, pokok dibun laras. Putri Banyumasan dan kamu jaling pesan tari kuda kepang saking waktu tidak kemudian. Nyon. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki sariku milih serbi ol bang moriki. Kalau saya rombongan seniku dari bang waktu turun gue mundo. Ingin sahutan meniko pada nyabet damel kalian bapak terakhir. Bagaimana dari pura nyabet damel dari paling bunuh betul lain satu dari menopo lain. Jin setan berkayangan ingkang makan limon batu kayu. Kawulosa rebongan seniku bagai pangsa niogo. Satu hari pun sak melotonipun. Tumugi para mangke kosong untuk alangin sak tunggali menopo tumugi paripurno. Lain. Setan perkayangan kang bosan ngeriki posisi kang manggil yang madep ngaler kamu lo saro bongani pun pak ujipan seni ku dake pang turu gomudo sak pemersih pun nyu di tukar pun anggar penyebet gambar buat alangnya sak tunggal di menopo lain. Dokter Sipeugi cuma tenggang borok solapang riki kawulu sak rombongan sak jalanipun sak pengurusipun sak jutaanipun sak jutaanipun panggil riki anggaripun mirisani menyaksikan pak uyupan seni kudapun alangin satun baling menopo kalis ingsan dikolo lain. Ayo, ayo, ayo.
Saroya-roya, tanpa tersesat ke tanah. Oh,
Rongga Mudha. Dereng sonten menika kawula sawetara duraipun badhe ngandharaken bandan utawi pepotret. Kawula nyugi ngepangandhut contonganipun sipun dumateng para penonton kosipun. Mugi mawon kawula anggenipun ngawontenaken bandan mboten angin satunggaling menapa. Lan mboten sira ugi kawula rombongan seni kudhang Wahyu Rongga Mudha. Pentas niki dipun dukung dan Spindak. Saking iki basa channel live streaming kali ini lagi menang Apif Maulana Channel tipe pun M Label sekawan pun lagi menang Budison saking Karangsari Kalimanah Purbalingga langgutan si Ugi Paulo Sarombongan Kuda Kepang Wahyu Rongga Mudha ngaturakan sugeng ramu dumateng para pandeman pandeman seni Kuda Kepang ingkang wonten ing lapang riki matur nuwun. Jadi nuwun para pirsa kangsemono putri dene paguyuban Kuda Kepang Wahyu Rongga Mudha niki badhe ngawontenaken bandan utawi paputren niki pangapunten sanget alba niki kabeh niki latihan sing ebek latihan bandane ya latihan nggih kawula sak repongan nyuwun dongaripun panjenengan nggih mugi mawon anggen kula ngayahi bandan utawi paputren menawa langkung satunggaling menapa lan mboten sipun ugi kawula sak repongan aturaken dumateng para penonton. Monggo niku kang mungkin mbok badhe nyukani kali kula sak rombongan kula aturaken matur nuwun sanget nggih mugi-mugi paringi lancar nggih. Monggo dhumateng Mas Irwan CS monggo niki gabung teng panggung niki gantian kene nggih matur nuwun. Ayo kanca Ayo, kancah.
saking paguyuban seni wayu durung muda niki niku antun gawe gawe putri nggih niku matur nuwun nggih atas doanipun. Saking paguyuban seni Wahyu Durung Muda niku sampun dados kawula sak rombongane dinipun nggih menika nyuwun nyuwun sumbanganipun saikhlasipun nggih monggo niki dhumateng para penonton para pandemen nggih amargi niki kawula paguyuban kudha kepang Wahyu Durung Muda niki grup enggal nggih tasika kata kekarepun nyuwun bantuan saikhlasipun matur nuwun.
Nggih, monggo kula nyuwun kagunganipun. Para sedasmo budaya. Kangge pengajenganipun
siji maning. Nggih, para miyarsa utawa rodri, niku wau paguyuban Kota Kepang Wah Itu Rong Mudoro sampun ngoturaken putra Tetep Bandan nggih. Oke. Kula aturaken matur suwun. Ya kudu mlebu YouTube mbok. Ingkang sampun nyokani kali rombongan kula nggih. Lah niki monggo dumateng juru tari sing ebek padhang sing ngarep kabeh sing ebek yo. Ana kula Wah Itu Rong Mudoro yo ngarep kabeh sing ebek Mas. Ayo Mas sing ebek. Cepet-cepet sing ebek ngarep kabeh. Ayo. Ebeke tinggal Mas, ebeke tinggal Mas. Langsung janturan terakhir. Lah niki nuwun dumateng para pendengar sami kita Kepang. Kawula sami kula ngatur kang badhe nderek dendem karo tawen nderek santun. Monggo sami kempal teng ajeng ajami sak pisah njeng nggih. Kalebus pindah kaping kali niku kula tur nuwun sanget ping pindhone aja